Wah. Gempung. Gempung. Terus tangan juara. Emang Pak jalan-jalan pondok. Ini Mbah Ibu. Oh, sintung-sintung. Ini sapi. Beli sapi. Pak Inggris goreng pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama channelnya Dua Erika dan Ruby. Mbaknya. Anek wong mangan mesti selamat. Tung. Wis goreng nang kulkas ya, Pak. Kok jagung tak goreng. Mama. Lacane piye lacane? Lacane piye? Lacane piye ya? Nak, Mama. ya. Adek lah. Apa bersimu caci nek? Besok rota. Ini rasa apa nek? Rota terakhir. Oh terakhir wah. Wis ora kaya taun nah iki jemboke iki. Kayaknya sih ora. Gak panas kaya. Yang panas itu DPT. Nangis mbak. DPT-nya harus di Nangis mbak kok imunisasi piling terus. Imunisasi terus mbak. Mas tarik iki. Kemana, Pak? Bisa dipangan ya. Cuma tak kayak sekejap rasa ide kok. Rasanya piye rasanya? Tung gentak gentung cut tung gentak gentung Cetok mana? gentak gentang cut tung gentak Nak, tung apa tuh? nak sego goreng Tung gawe Pak. Enak sego jagung. iya orang bumbune akeh. Iso iki bumbu tok iki. Semangat segone saiki kok. Ting inting ting. Iki modelnya kayak gawe sego goreng Jawa. Tong. Apa nanti? Apa nanti? Ulang. Mulai siapa bunyi mulai? Nah, sini anak ibu suci. Oh, kene. Mana ini BLC. Naik bidan. Bunyi si alasan bayar itu. Ya, wah, mana ibu suci gue biar. Yes, Mbak. Aku di somben yo ape bahasa Inggris, Mbak. Okay, what your name? My name is Ria. Oh yeah, you starting in your class number 6. No. I to 00. Zero. Iya. Iya ya. Iso kano bahasa Inggris. You come here. No. I am run is working my kepleset. Oh. Bahasa Inggrisnya banget aku kayak pegah aku ke sekolah ya pegah. Oh. Bahasa kita apa kebiasaan. Bahasa Inggris itu 10cc bentuk kalimatnya anak piro kae. Mbah. 6 mbah piro kelas. Simple present tense, past tense. Kabeh iki ana
Boleh. SMP ki untuk kalimatnya enak dan CC enak piro. Beh, piro Pak? 6 lek kanggo SMA 6 dadi rolas tensis untuk bentuk kalimat ngono. Yo kudu apal kowe wong kok gak apal. Iku yo. Oh, cintanya. Biar Ini. apa MTS sih kok ngapa kuwi? Dewi Ayu Radoyan S. Dewi are you? Kuwi ora nganggo patenan S. Aduh. Tung. Cing in. Dia semarai guru Pak Torik jenenge. Bom. MTS PSN. Bom. Entek. Gone. Boke glonggongi. Ususe koyo glonggongi koyo kalet, Mbak. Piye? Bumbu yo. Bumbu urung kok iya tong. Kompen. Dek bengi wis ngoceh tangi jam piro? Subuh. Angger subuh wis ngoceh. Ora Mbak. Gremeng. Betete wis nganu betete wis tangi yo. Anak sing anu lho Pak, golek sepeda motor. Gimana mbok del ora? Apa? Ono, nek manajer Padang. Nasi Padang to. Nasi Padang kuwi kono gitu. Kok nasi Padang gresik. Gresik tangga. Iya tak dol. Pira? Iku persenalangan. Pesenangan iki. Piye jelasno? Apa sing anu? Nek pira nontonem? Untukku loro sing sitok reli wedok, reli ora persneleng. Sing reli persneleng iki kadol 3,5. Wis ora 4 juta 3,5 ae. Kondang reli persneleng. Reli persneleng iku sepeda sing nganggo operan cik kuwi. Golek tenan ora? Golek. Golek. Pengen nganu roh fotone kok. Mau tak kirim Rangga dikirim. Ora langsung seneng. Wes bos, 4 juta rek bos. Terus setengah itu nganu ora bos. Kuwi. Iku dienggo pajangan ning rumah makan kondang lek bedaku kuwi. Apa dienggo pajangan ning rumah makan pawe. Loro peda antik-antik kuwi. Sing golek bos 4 juta enggak 4 juta. Iya. Ndang kuwi foto sing lanang kuwi lho sing enek nganune ada pistol ada kune lho gile kuwi. Mbok ditokno, apa mbok tokno tak pindah ya? Esuk ae. Esuk ae. Budono ning kene. Pak. Esuk ae. Enek loro, Pak. Kira sitok iki mbutek ngarepe. Alhamdulillah ini kan dicekek ditekek metu bani
Bedanya tak jajali itu pemirsa. Tak jilat-jilat no buah. Aku antar mangan buah ini jalo aja tak jilat no kok mana. Kok ngene iki waspada iki dimut. Komponnya kayak biru rupanya. Warnanya enak. Komponnya biru ya. Ini ada pistol. Iki masa ada pistol Pak. Ada pulpen paling iki ada golok iki paling. Ada pistol. Emang gue Ada sapa? peluru. Gue sapa rek? Gue blondo. Rondo, sepeda rondo. Oh, ini kesalahan kok lo. Ini persenalannya begini, cik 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 beda. Nganu kok. 4 juta. Kalau Rangga 4 juta enggak bosan enggak. Mas. Wongnya kon delok konten. Ora wonge Ranggai dikon golekno wong sing dodol unta, sepeda unta sapa gang. Yo telpone anu lek duwe. Iya terus idono. Gene dhewe kuwi. Ndak apa? Yo gene dhewe iki kongkon moto. Mau tak foto, tak kirim. Oh, alah yo dipoto no berpayu no 4 juta. Iki lho, iki nek sing seneng iki tekan anak 7 juta, 10 juta di toko. Bos iki beda iki lho, iki asli. Iki ne. Oh, iki akeh dienggo pasangan ning anu iki. Dienggo pajangan ning rumah makan aku. Mas. Enggak nek beda iki dienggo pajangan ning rumah makan. 4 juta tak tono, 4 juta ora tak dol. Oh iya. Iki banyak ban anu kok. Hmm. Ban apa? Ban kawat. Iku. Ane bukan beda, kawak. Enggak ban iki asli opo kawat. Nek bane akeh ban. Ini kok. Lho sepedae. Lah dalah. Sitok endi? Iki lho sing kawak kae sitoke ya kawak nanging wedok. Oh, iki semua iku merke iki lho ya bos. Iki akine ngisor ki ya bos, iki Persneleng jenenge. Iku Persneleng iku operane gigike ana ning kok nguri kono lho. Gigike ana kok kene iki 3 gigi iki ning kene iki lho. Iki sepeda Persnelengan lho. Iya. Foto-fotone tek moto ngene difotono ngene lho. Ketok ngene delok kene foto sing. Oh. Ini yo ketok. Ketok asli lho. Ngono. Ini yo ketok. Nek gak ora kaya tengan wae. Oh, betul, iki beda betul. Sepeda ngene iki jarang sing duwe ning Randu lho sing duwe kok ora aku tok. Ora ana wong duwe. Jarang ngene iki disiki sepeda wedono sepeda zaman wong enek montor iki ngene iki sepeda wong sugih. Ora ngarai iso tuku, iki lho tuku sepeda ngene iki jaman kae sapi Brenggolo loro. Brenggolo. Sawah sak kedok. Testimoni Pak lampune mekan ora? Enggak.
ini kabel pedot kok ora tak sambung kok Iya, nek ada kacamata iki. komplit iki nggo ada apa iso kowe nek nemu duit ku ada izine iso tuh iki kowe nek kentara Kulit. kowe tentara apa kowe polisi ora usah polisi gak tentara nek kowe duwe pistol mainan pokoke kene ngono kuwi iso pistol mainan sing persis pistol tenan kuwi lho kan kowe sepeda niki kok wong-wong do wedi karo kowe wah nganu kae enek rondo numpak sepeda ngono kayak kene iki ada peluru oh iki sepeda Superman zaman londo iki ada bedil iki ada peluru kuwi 4 juta 4 juta gowo ning Gresik gak dono bos iki aku pun golek mikine yo angel ora apa-apa ngono tak dol ae ini sak normal kabeh iki Gak rem kuwi, gak rem olahan. Oh, iki tik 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 yo rek diok ngene iki rek direm muni tik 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 tik. Ini pasti. Kalau dinyang pira karo serangga. Iki remnya double. Iki dikai rem karet karo rem tromol. Mandi kabeh dadi double. Rem tromole ya mandi. Oh, tromol ya asli tromol. Oh, jemboke. Iki sadle gelung gede lho. Sadle niki golek sadle niki wis angel iki. Gelung gede. Gelung gede. Biasanya kok apal ya, Pak? Aku sepeda apal. Kowe golek sadle ning gelung niki. Zaman saiki ora enek. Wong pabrike ora gawe kok. Iki yo gawane sepeda. Hai. Hai. Tong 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 tong. Aku tekan duwe sepeda mare-mare tak doli gasewen duwe, simplek duwe, ember personeleng duwe wong bakul. Iki tak dol anggar payu tak dol. Iki lho sak sitok iki wis ora tak dol kanggo tumpahan. Gandeng gak duwe dhuwit tak dol ae. Nang omah ning kono isih ana reli wedok, engko gak seneng iki reli wedok kae foto. Foto loro ndi. Reli ini yo kondian. Aku sepeda tegak. Orisinil tegak sepeda nama megah kok pokon ngopeng. Foto lah kae nganu. Sing wedok kae murah 2.000 wae, 2 juta. Payu kuwi 2 juta. Tawar 2,5. Oh, duit megah kawas apa? Loro ditukak pe oleh. Loro nganu ga didol kabeh. Anu. Oh. Nek loro murah. Piro? Loro nganu ga. Ha iki mbek kae tuku wae 6 juta. Ya wis ditutup. Ya, apa pemirsa ya, ya. Apa bedanya Pak? Sing kayu enek no. Sepeda gunung. Sepeda gunungnya saiki tunggale akeh, sepeda gunung di pasar akeh. Sepeda ngene iki jarang enek. Iya, Enek nang larang-larang. Nah saiki ning kene gak enek sepeda niki. tapi Duroto komunitas sepeda motor ya anggere sudut do sepeda yang tolak. Bisa tuh grup ndi? Ibu bapak. Ya, pemirsa ya cukup sekian ya. Dadah. Oke, yang payu sepedaku dituku bose. Rangga.